Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Bertemu lagi dengan channel YouTube kami, Jagat Samudro. Kali ini Jagat Samudro berada di Telatah Arjuna, tepatnya di pelataran Makutoromo. Di sini kita akan berbincang-bincang sedikit kita akan berbagi tentang pengalaman hidup kita, berbagi tentang apa yang perlu kita pertanyakan. Di kali ini kami membawa pertanyaan dari subscriber kami. Apa sih itu ketetapan Tuhan? Jadi kadang kita sering mendengar satu ayat, innama amruhu idza aroda syai'an ayyakulalahu kun fayakun. Sebetulnya kita sudah tahu bahwa ketika kun pasti akan fayakun. Dan disitulah tapi akan ada bentrok. Kenapa kita tidak percaya dengan ketetapan Tuhan? Mungkin Gus Santoso akan sedikit membahas tentang ini semua. Monggo Gus. Pertanyaannya adalah, ketika sesuatu yang kun pasti fayakun. Jadi, tapi kenapa di situ masih ada pertentangan? Terbelenggu dengan keyakinan. Dengan keyakinan gitu Mas ya, Mas. Kira-kira begitu. Kira-kira begitu. Jawa ya. Oh monggo, Jawa monggo. Suroan gak pati bahasa Indonesia gak jelas. Kun fayakun, terjadi maka terjadilah. Apa sih barang terjadi mangiku bisa nggak terjadi? Karena ndek kono wis nyangkut nang babagan keyakinan. Dadi yakin, hakul yakin, ainul Yakin. Ya. Dadi ndek kono mangi memang apa sih wong iku gambarane aku iki wis ngene, tapi kok nggak ada jawaban. Karena ndek kono iku bagi orang syariatnya memang kadang jaluk. Tapi di dalam jaluk mangiku sudah benarkah kita meminta? Karena Allah sudah tahu gambarannya kita nggak meminta pun Allah tahu. Tapi di dalam di gunung mangku awak dhewe kudu prihatin sing sak temen-temenane prihatin supaya ini kabeh iku bakal kawujud. Suatu contoh, lah aku seneng di filosofi koyo mang awake dhewe teko isor munggah gawa kulup apa Jungkul. gambarannya awake dhewe iku kan munculno bareng sing mecungul supaya ndang cukul. Ya apa carane? Dikune kata-kata kun fayakun. Tapi dibalik itu, sebelum awake dhewe memasak benar, iku masih gurung leru. Tapi lek sudah dimasak, dirasakan sing kaya dipam awake dhewe mang iku, itulah yang dikatakan cukul. Jadi mewujudkan gambaran iku sing awake dhewe njaluk, ya apa carane pangeran iku ngrungokno nguasno. Yang dikatakan pangeran itu enggak duwe mripat tapi pangeran iso nguasno. Pangeran gak duwe lambe tapi pangeran iso ngomong. Pangeran gak duwe pangambu tapi ndek kono iso ngambu. Gak duwe tangan tapi duwe panggawe, gak duwe sikil tapi bisa. Dan awake dhewe kita sebetulnya nggak iso apa-apa. Awake dhewe itu akan bergerak. Kalau kita nggak digerakkan, kita nggak akan bisa. Kun, itu adalah keinginan saya supaya ini wujud. Fayakun, maka terjadilah. Nah, apa sing terjadi mah nggak akan terjadi karena dibalekno keyakinan kita kurang kuat. Di dalam melakukan sesuatu mangiku antara nganu mangiku kekarepane ambek keniatane akan kekarepane. Jadi keniatane didik kekarepane gede. Nah, tapi lek ngono mang kita bawa niat, nekat, tekad. Lek ngono mang
bakal gak wujud kabeh. Nggih. Nah, soalnya mewujudnya barang sing gak ono lho. Seakan-akan gak mustahil. Nggih. Bahasa kerennya Miracle. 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 Lah, karena awake dhewe mewujudkan barang sing gak wujud. Lah wis gambarannya pangeran mewujudkan barang gak wujud. Nggih. Itu kan tergantung awake dhewe. Nggih. Saya awake dhewe kudu iso darane nyipta rasa. Sing darane nyipta rasa mang iku ibaratnya rasa iku gak enak. Tapi iso dadi enak. Itu kan karena keyakinan kita kuat. Suatu contoh aku sebagai narasumber. Aku iku mek ngene. Ndek kono iku ana sego manggu. Ndek piring mang campur jam. Dipangan iku ngiler. Dalam keyakinanku mek ngene. Duh Gusti. Wong tiang sing tiang gendeng ten larakan iki lho nedon apa mawon mboten tinggi enak. Kula kepingin sekul niki yo napa carane eco bagi saya. Hak demi Allah. Tak pangan iki yo penak yo gak mampu yo gak seneng yo gak apa. Karena keyakinan kita. Dan di kono iki aku mesti ngene, ojo gila marang awakmu dhewe. Lelek awak iku ojo gila marang awake dhewe karena apa? Lek awake dhewe gila nang awake dhewe iku gambarane kurang yakin akan diri kita. Kita percaya kepada orang lain. Melebihi awake dhewe percaya marang Gustine iku kan gak oleh. Jadi memang di kono mang cara mewujudkan iku mang. Ya mek bondone kan iku. Dadi ojo jinjing-jinjing templungi pisan di dalam permintaan iku mang awake dhewe wis gambarane wis meneng siri nih kono. Dadi wis tanpa suara, tanpa apa, tanpa ya Allah. Kula nedhi niki ngeten. Iku sebetulnya bahasa jasad. Kun di kene iki terjadi di ucapan. Tapi payakun ndek sire mang iku. Sehingga di kono iso ngene, ser. Payakku. Barang yang terjadilah, jelas terjadi, sudah terjadi. Lalu wis kedadene ibaratnya sego sing wis dadi bubur. Dibalekno nang sego maneh gak iso. Tapi lek sego didadekno bubur. Berarti ngene ya. Ibaratnya lek aku njupuk garis besar ya. Berarti kun fayakun itu belum terjadi ya. Iku mek kun berarti pengharapan, Lah. berarti kekarepan. kekarepan jasad. Mentar muga. Nah, kekarepan jasad itu mesti ngene, muga-muga tanahku iki payu. Lah kata-kata muga-muga ibaratnya umpama tembung insyaallah. Sunnah. Tapi lah di kono iku wajib. Aku yakin tanahku payu. Bu yo opo kan. Jaluk nang pribadine dhewe. Dek. Suatu contoh kayak sing terjadi lah. Memang kini benar-benar membutuhkan. Dan kini ki mau melibatkan orang lain gak coba melibatkan Gusti sing di awake dhewe mang iku. Nggih. Mbungkuk dengan jalan opo ae. Di kono wis gak ono kata keliru, gak ono kata haram, gak ono kata opo. Karena awake dhewe tetap meminta kepada Gusti sing ana sajroning teleng sukma sejati, yaiku sing dadekno lajari uripe awake dhewe sing sejati yaiku. Dadi nek talange ngati sebetulnya gambarnya sing urip di sajroning ati iki sapa? Lah yen iki ana Gustine. Otomatis siri bahasane awake dhewe. Nah, di situ akan mewujudkan apa yang kita kekarepno. Apa sih pelambange kok 40? Kadang lek anjen dari keniatan iku mang. Kadang seminggu, 2 minggu, apa iso tembus. Karena di dalam perjalanan menunggu gini. Dadi gak noleh kanan, gak noleh kiri, gak noleh apa, gak noleh soalnya apa? Iki kan permasalahan kita di sebelah kanan kiri itu permasalahan kita. Apa maneh ndek mburi. Dadi kalau kita itu gambarannya wis ndek mburi ki awake sudah bermasalah. Wis gak usah toleh kanan kiri. Dadi mandeng pucuk ing grahono iki. Kan nek ngarep jelas bener. Dhewe mlaku mundur ku jelas keliru.
Lek mlaku mundur jelas dijungkel, jelas digeblak. Tapi lek mlaku nang ngarep ero kok oh iki ceglongan. Tak hindarani. Oh iki ana ngene. Aku tak ngene. Di dalam mlaku nek awake dhewe kenceng. Nah, ibarat cara plesetane iku ngaceng ngono. Ngadep sing kenceng. Dadi ngadep sing kenceng mandeng pucuking ground. Madhep mantep marang Kang Sang Merbawa Sesa. Gambaran ya Gusti Allah. Iku nemang. Awake dhewe kudu iso ngekek babagan apa sing. Plesetane dhuwit 120 uncalno isore long. 120 100 iku tenggoran disat keringete ditus, 20 kudu wani kesel kudu wani luwe, uncalno isore longan, long-long ngono yen mangan, long-long ngono yen. Ya itulah sanggune awake dhewe wujud menghadap awake dhewe marang Gusti. Gak nggawa apa-apa. Kabeh wis kajaba dipasrahno nang sing gawe. Kun fayakun berarti istilahnya podo karo doa ya. Kan kun yang terjadi maka terjadilah. Nah, Saya kira sungguh yang sudah terjadi dan itu terjadi berarti kan fayakun kun. Lah. Dadi ya iki koyo kata-kata ya. Apa sih Dik? Waktu bacaan kuncine kan di Fatihah kan Dik. Iya karena butuh wa iya karena stain. Waktu bacaan iya karena butuh wa iya karena stain. Iku gak oleh diwaca ngene iya karena butuh wa iya karena stain. Gak oleh lek momen ya. Dadi dincekno di hati temenan. Iya karena. Soalnya benar-benar hanya kepadamu saya meminta menyembah dan hanya kepadamu saya minta pertolongan. Loh, harusnya kan kudu sing sak temen-temen ini ngono mang dicepno temenanan gambarane. Lah di waktu bacaan kun fayakun iku sebetulnya dicepno pisan. Gak oleh syukur dimaca jebret ngene ya percuma. Iku kata saya yang gak mengerti tentang Quran dan tapi nek kono iku ada inti-intinya. Di waktu pertengahan gambarane 30 juz sing ditulisan abang. Apa sih kok tulisannya abang? Kan pelambangnya hati-hati. Nah, di kono iku berhenti gambarane. Di waktu bacaan waliyatalataf wala yus irona bikum akhadakum. Dadi di kono iku temen. Nah, iku sebetulnya donga permintaan. Kadang lek wong takon ngene kan ada bingung lho. Di kono iku setiap kali awake dhewe lho katene mlaku ndek embong, sret teko tengah dalan. Lho lampune abang, coba terus. Peringatan. Bisa ditilang awake dhewe. Lah di waktu bacaan di tengah-tengah ya iku apiye. Nah, ibaratnya uwit iku galene sing dibutuhkan galene. Lah lek wis gali kudu hati-hati gak iso ning kono. Langsung baru dipaku ya gak iso. Ya apa rekodayane awake dhewe mbok iku njumuk bor, mbok njumuk apa. Dadi cek apik cek gak pecah. Dadi di tengah perjalanan mang iku cek gak pecah, cek gak pedot, cek gak rusak. Nggih. Gede niat. Mungkin ada pertanyaan, Cak San? Ndak ada. Nah, yes. Kita ngobrol gayeng ae wis santai-santai ae wis gak usah seolah-olah ya sik anjene ngene iki ngobrol. Mas Ugi. Nggih, ngono sedikit. Tadi untuk mencapai fayakun kun niku napa butuh tahapan-tahapan dari kados napa istilahnya tingkatan keyakinan dhewe, Pak. Apa setiap orang bisa, Mas? Loh, semua orang bisa. Nggih, nggih. Jadi kabeh wong iso ibaratnya sampean niku nggawe ondo. Wis sampean niati wis gampang. Nggih. Nggawe ondo. Mbok teko kayu, teko pring, teko opo ae. Sak gurunge nggawe. Kan ditata-rata. Dan mang sing tene digawe cagak mang harus benar-benar pring sing kuat. Ibaratnya pring sing tuwek, kayu sing kuat. Nah, iku jaga. Lah pinciane.
Lah lek pincikane ibarate iku mang umpama iki kayune kuat. Langsung pincikane nggih kayu randu. Lah padahal nek kono kesalahan iku ya awake dhewe cara awake dhewe nganu. Kan wis diukur iki kayu sing kuat kirane mang digawe incikane mang cekak pedhot di tengah jalan. Nah nek kono mang kan tangga. Lah niku mang dibalekno. Lah lek wis anjene awake dhewe iku wis mlaku lurus. Nah itulah tahapan demi tahapan. Ibaratnya awake dhewe ondo iki. Gambarannya apa sih? Ondo artine ondo lek wong biyen iku ngarani sing gedhe dilulus-elus, sing cilik didek-idek. Sing gedhe dilulus-elus, sing cilik didek-idek. Masalah demi masalah iku mau lulus-elus. Karena iku dalane awake dhewe. Sementara awake dhewe kudu siap didek-idek karena kita itu orang kecil. Kita bukan orang besar. Memang dulu kita menjadi pinjaan. Langsung baru jadi lus-lusan. Mari lus-lusan baru jadi pinjaan. Itulah filosofi tangga. Jadi tangga demi tangga aku lalui. Lah, ndek kono mangi. Lah pakuwe waktu ngencepno. Paku iku sebetulnya ojo sampai paku sing bengkong. Paku mang kudu memang benar-benar kenceng. Paku filosofi nepakno yen mulaku. Mlaku niki cek enak ditutuk iku srut. Dadi bles ngono lho. Lah, iku mlayu juga nanti ya. Tapi nek dipikir ngene, kenapa fayakun iku tekoe keri-keri. Tekoe keri-keri dalam artian gini. Ketika kita fayakun yang terjadi, maka terjadilah. Berarti kan awake dhewe sudah mengalami kejadian. Ibaratnya ngene. Aku duwe utang. Itu kan sudah terjadi. Nah, dan akhirnya kan awake dhewe kudu balik nang kun. Akhirnya kan mikirin nang kun. Nah, berarti yang sudah terjadi aku nduk utang gak iso bayar ngene. Sehingga akhirnya kan aku koreksi lagi. Akhirnya kenapa kok balik nang kun? Kenapa gak kun dhisik baru fayakun enggak salah. Antara kun fayakun. Nah, karena kun itu angin. Terjadi. Ya lek terjadi. Lek enggak akhirnya ngono iku wani. Fayakun ini terjadilah, gak iso nyarutang. Satu contoh, kun, itu kan kekarepan. Sik mlebu di babakan kekarepan. Soalnya apa? Krono menungso itu kadang gak sadar. yen eling lor warase kudu eling marang loro. Yen eling sugih kudu eling marang melarat. Lah nek kono iku selalu diayak. Lah lek fayakun kun. Lah awake dhewe sebelum melangkah ndek kun iku mikir dhisik. Dadi umpama saiki kune terjadi, wis aku tak nganu iki. Kuwene wis angen-angen to. Nah, angen-angen. Paling kakak sampai suwe paling aku oleh rezeki. Iki. Tapi awake dhewe kan gak ero misteri sing ana di awake dhewe mang. Sing bakal belenggu awake dhewe mang iku. Lah karena di gunungan ternyata awake dhewe iku memang di jalan iku awake dhewe dikai kesadaran akhirnya melakukan koyo ngene iki. Iki memang sudah diperjalankan. Kalau berjalan di kono akhirnya mari nang kene waduh iki cuma pengen tak utang nang ngene lha wis. Ku kadhe gawe nyauri tak utang nang Jambos. Tanpa kita sadari di kono tambah membengkak. Lah lek di gunung mang iku gambar dia enggak berputus asa. Dia akan menemukan semuanya solusi walaupun di kono iku gak iso gambaran ini. Ada yang ditempuh dengan jalan itu ada. Suatu contoh narasumber jeneng kata sebut no. Warna dia iku gambarane ambisi kuwat sampai kali ini melakukan ini lah nang wedok. Begitu di kono mang tetap ada jawaban.
Jawabannya apa? Padahal berapa juta. Iya kan? Iya. Nah, tapi lek sik masalah utang iku pena. Lah iki masalah penggelapan ya. Hmm. Nah, penggelap. Plus 378. Penggelapan penipu. Pasal loro ya. Lah lek umpama di globalno berapa tahun? Ayo. Kira-kira berapa tahun? Yang mengerti Oke. hukum? Ya 5 tahun ke atas. 5 tahun ke atas. 5 tahun ke atas lah. Kena mek piro? Sangat dino. Elos. Apa mana perdata masalah utang? Lah lek perdata biasa. Tapi ngene, kene opo akeh wong sing gak nrimo bahwa fayakun kun iki wis terjadi. Yang sudah terjadi ya terjadi. Ibaratnya kayak awake dhewe lah. Kenapa kita selalu mengingkari ya, dalam artian mengingkari gak trimo ambek Bertolak. kehendake Gustine kan ngono. Kan perkara kan ngono. Apa iku teko pikiran, ati apa rasa trimane dhewe gak iso ngono lho maksudnya. Ya alhamdulillah setiap perkataan mangko ya ono kabeh ini ya. Hah? Kun fayakun negatif. Fayakun kun positif. Enggak ada fayakun kun niku mlosor awake dhewe. Enggak ada. Tapi lek kun fayakun. Lah ndek kudu ngrekodo ya. Ngrekodo ya. Ya lek terjadi, lek gak terjadi. Lah lek barang terjadi maka terjadilah. Iya lek terjadi, lek gak terjadi. Tapi kalau fayakun kun terjadilah, jelas terjadi. Apa krana sing kekarepane ndek kene Gusti kuwi ngerti wis seru wis. Apa sing dikekarepno, apa sing ngopo karena ya bentuk dari riado iki. Tanpa melakukan yang seperti ini enggak ada fayakun kun. Termasuk tembung Wong ku mujizat kok. Nggih. Dan opo ndek kono iku aku kok percaya, sangat percaya. Cara percayane 500 juta bilion lho wis akeh. Sangat percaya. Tapi kayak ngapunten Bang ya. Terkadang kan tiang itu selalu menuntut ya. Selalu nih. Oh tirakat tuh sakmono, sampeyan yang mono kenapa gak ada hasil kan mesti ngoten nah. Padahal di situ kan memang ada rahasia di balik rahasia. Lho iya. Ya makanya niku. Karena ndek kono iku ono sekat-sekat. Nah, Bilai wow. sampean kate mlaku nang dalan sing apik jebret ndek ngarep iku ono sing nyegat buta. Wis saiki tak gawe lawang pitu. Tak gawe lawang pitu. Jenenge madhep mantep. Iku maju terus. Pantang mundur. Nah, saiki suatu contoh. Gini ke bermasalah. Gini. Langsung marono uang janjeni. Uang janjeni lah ya. Janjeni. Engko sekian. Itu kan tergiur enggak, Bang? Pasti. Ya kan? Di dalam ketergiuran iku mah. Dia mampu enggak mewujudkan. Karena dia bukan pangeran. Nggih. Kan ngono ya? Nggih. Sing iki pangeran gak iso mujudno karepan iki. Lah, ndek kono mau malah mengharapkan iki Mas. Nggih. Kudu mengharapkan marang Gustine, mengharapkan marang iki. Anggaplah itu guru di dalam perjalanan. Wah, ini ditemokno maning ini, ditemokno maning ini. Nah, sampai ditemokno padha ngemis. Dadi padha bareng-bareng ngemis. Dengan jalan awake dhewe munggah nang kene ngene. Sebetulnya kan yo iku kita diperjalankan sebetulnya. Ya alhamdulillah niku. Timbangane sing kendat barang ya, Mas. Seakan-akan kayak lepas dari masalah. Tapi tambah di kono tambah bermasalah. Lho roh iki ono wadahe lho. Ono pepanggonane lho. Ojo maneh diarani arwah penasaran. Wong jasad penasaran ae akeh kok. Wong sing gendeng jasad penasaran. Kasih gak penasaran ya? Mati gak matur gak urip. Lho iya. Nang ngene. Dadi urip sajroning mati. Dadi njoboe urip jerwane mati. Nggih. Padha mek mati sajroning urip. Senajan njobone iki ketoke mati tapi jerwane urip.
minangka kayu sing mati tapi gali sik akeh sing butuhno. Nilai motivasi kayak awake dhewe termasuk lek cari wong pengen ojo cilik ati, gedhe nang atimu. Yang carane memotivasi diri. Iya kabeh ngono ku. Jadi Cek dadi kun fayakun kune. yes memang iku mangkane wis janji pangeran wis jelas. Allah nggak akan bisa merubah nasib hambanya selama hambanya tak berusaha merubah nasibnya sendiri. Nah, cara merubah itu memang awake dhewe gak oleh awake dhewe bingung. Tapi awake dhewe gak oleh cenderung di kebingungan iku mang. Ya apa carane ngenulno sing diarani elos tenang sajroning rame. Lah rame mang iki minangka masalah. Lah tenang iku dalane. Saiki lek wong gambarane jumeneng sajroning sepi gampang. Nah, tapi jumeneng sajroning rame. Ya apa wae dhewe carane ngilangno keramaian iku mau. Nggih. Lho masalah kan keramaian, karena rame kan masalah iki mau. Kalau kita gak bermasalah nggak mungkin kita rame. Berarti hitungannya perjalanan awake dhewe teko oma sampai iso sampai di Makutha itu berarti kan mewujudkan kun fayakun. Awake dhewe teko kun yang terjadi maka terjadilah kan ngono. Ya kayak sampai aku punya filosofi dewe, aku punya cerita sendiri. Dalam arti cerita sendiri ku mang. Setelah aku teko isor munggah nungguin ngene. Oh iya. Ternyata di kono akhirnya kan saya ceritakan. Kanok ceritane wong munggah gunung iku enak. Iya. Tetep swara. Anjene di waktu nrimo penak sing mbek babakan gambarane iku negatif. Kita nggak ada masalah kok waktu menerima. Ibaratnya awake dhewe utang. Itu pun tetap proses. Lek ancare intern padha wonge iku sik awake dhewe perlu dipercaya. Lah lek ancane nang bank awake dhewe sik butuh bahan. Lah nang bank mbok iku sertifikat mbok BPKB. Nah, itu pun juga sing dipercaya. Sing gak tahu bermasalah apa ya apa. Karena akhirnya di kono mang iku ero lek awake dhewe iku gawe masalah. Akhirnya ya apa dek kena. Gampang waktu menerima. Mengembalikan. Karena sak gurunge iku diangen-angen sih. Nah, aku sak ngene kan diangen-angen iku. Akhirnya angen-angen iku tinggal hampa, tinggal kenangan. Ya wis mandeke ndek angen-angen tok. Lah lek angen-angen iku mang tulisan angen-angen. Lah awake dhewe gandang golek setip. Gak disetip angen-angen iku mang, mbok sampai besok ya tetep dadi angen-angen tok. Berjalan di angen-angen, Dik. Gambarane wis duh apa dhisik iki. Lah penyesalan tok akhirnya. Dadi aku kok ngene tok, ngene. Lah di dalam penyesalan iku mang akhirnya ketatap ambil wong sing menjanjikan melok apa Pasti. lah padahal di kono tambah jeruk Jeruk tambah tambah jelebut bareng. tambah jelebut dadi ndek kene dianok nang kene dianok nang kene susu yo sing bingungno iku awake dhewe kudu pangeran kudu leluhure awake dhewe karena keteledoran kita sendiri karena ndek kono dikuasai oleh nafsunya enggak menguasai. Pada akhirnya pangeran disalahno. Lah iya lah dipikir-pikir pangeran ngene akhirmu ya ngongkon utang Bang Tedel lah iki. Masih aku ya gak bodoh ta. Ngapa bukan sesosok yang pilihan kayak DPR MPR presiden. Tapi ya memang butuh proses untuk proses. semuanya Kadang untuk kan gak nganu ya. untuk ada kata-kata indah pada waktunya dan segala macam motivasi kata-kata motivasi itu butuh proses. Tapi jangan salah, proses itu terlalu lama gosong. Loh, Soalnya umur itu kan nggak tahu. Kalau bisa itu prosesnya itu terlalu lama gitu. lah, Ngoten lho. saya sajane cepet. Nah, Tergantung manungsane. main global akad dengan individu ini Iya. Lah saiki suatu contoh. Sampean Nggih. kepengin proses cepat ngono.
Iya lek BPKB proses cepat iso. Lah iki tentang kesalahan awake dhewe marang Gusti ini hari ini kono mang. Lah nek kono mang iku kepengin cepet. Tapi nek kono gak ono berusaha. Ya gak iso cepetan nek kono gambarane. Kok nek kono kok sangkane teko endi kan? Nggih. Boy langsung baru petukno dek. Soalnya contoh kaya bolo. Desor Tambono. Samono suwene ndek kene. Akhirnya apa? mudun Mudune dodol dekat. Iku juga proses. Karena di kono itu ada tempatnya di kono wong itu. Ditempatkan di sini, ditempatkan di sini. Campus tempat juragan. Motivasi gawe nganu ini. Ibaratnya kayak lungguh. Nah, lunggune wong sing prosesi panjang iku mang supaya nek gak prekoto ya. Nggih. Jadi cek iso membedakan antara nih wong ngomong kasepuan. Lek ujung-ujungnya kene ya bos. Kebanyakan kan seperti itu. Minyak 5.000 supaya aku cerita. Langsung menjadi 500. Menjadi 5 juta. Alasannya apa? Iya dong, dongane tok. Ya lek aku ron dongane. Ya lek aku ron meleke mencicili minyake. Tak tuku aja 5 juta kon aku ini. 10 juta tak utangno jarno wis gak apa-apa. Kan ngono. Lah wong mek ucap ae kok ngono. Woi ku tak lek 5 dina 5 bengi pret ngono tok. Mulane di dalam kayak ngono mang iku apa-apa dikai bahan sing gampang. Kan simpel nih. Nggih. Cek nemen-nemen lek ngrepot. Nek kono mang lek berpikir awake dhewe iku. Yes, alhamdulillah ngun tetap ada jawabannya kok niku. Tetap ada jawaban. Mulane kan aku lek cerita pas awake dhewe cerita mulai teko isor de Tampuwono. Dadi awake dhewe kudu wani nampani kahanan sing ono. Kahanan apa mang kudu kuat nampani. Omongane wong, anune wong ngene-ngene kudu siap, kudu kuat nampani. Lek wis kuat nampani iku mang akhire disuceni nang Sendang Kunti. Ambek Ibu Kunti didusi, disuceni. Diterno nang Eyang Abiyasa nang Begawan Eyang Abiyasa. Dibaik. Diunggahno maneh nang Yang Sakrisik digembleng maneh. Engko diunggahno didelen di Pondok Rahayu. Di kono nang Sang Hyang Wenang. Iki gak diwenang apa-apa kajaba Gusti kan. Wis apa jae. Diunggahno nang Gua Wejangan, didusi nang Sendang Kamulya. Mari ndek kono diterno nang Hyang Semar cekak kesemsem barang sing samar. Setelah ndek kono mangiku dadi yo Brontoseno. Awake dhewe kudu wani mbrontak barang sing iki dadi unek-unek awake dhewe kudu wani mbrontak. Sing diarani mengendalikan rasa. Diunggahno maneh langsung marono nang kene. Nang Mahkota Rama. Awake dhewe wis nrimo. Wahyu Mahkota Rama. Wahyu karena di kono awake dhewe yang menyampaikan tetap Jibril gambarane krana kasampurnaning budi kang luhur utamaning laku. Lah wis ndek kene digawa munggah nang kono. Gawa munggah. Nang eyang nang sepi nalar bahwa suki melarat pangkat derajat ningrat kabeh iku padha ning ngadepane Gusti Allah. Sepi ing nalar awake dhewe ora daya apa angin Gusti. Nah, iku ana ing ndi? Akhirnya diunggahno nang Jawa, Dwipa. Ya kan? Kate nang Jawa Dwipa mudhun ngene munggah nang Gua Surya. Golek seberkas cahaya. Cahaya ning Gusti. Ibaratnya sak tetes pangeran ngekeki banyu runtuh nang bumi delok sak Arjuna. Keduman kabeh udane. Dene sepertak cahaya. Dan
dadi nepakno lakuwe, nepakno lungguhe, nepakno nganu itu kudu sing tepat. Ya lek rasa kamanungsan wis biasa kaya was-was, mang-mang, ngerasa putus asa. Lha iku bumbuan ngono ya, Mas. Bumbu. Gambarnya semua orang yang melakukan itu tetap masih pribadi ku biyen-biyene ya padha ana brontake. Lah, gambarnya padha ae, Mas aku dhewe biyen ya ngono. Mungkin saya ada pertanyaan. Oke, mungkin terjawab sudah bahwa sesuatu yang berupa kehendak itu adalah masih keinginan, dan keinginan bisa terwujud ketika kita melewati beberapa proses yang akan terus berjalan. Jadi tetaplah yakin bahwa semuanya pasti fayakun. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel kami Jagat Samudro. Jika ada pertanyaan, tulis di kolom komentar. Mungkin nanti kita akan berbagi lagi dengan topik-topik yang berbeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.